Selamat pagi teman-teman, hari ini kita mau lihat nguras Blombang, cari ikan di Blombang. Oke. Nah, kayaknya wis mulai di seperti Pak Su. Dikuras ta, Jen? Aku ndelok ya. Weh. Wah, oke iki mesian. Nggih, libur, Pak. Bose teng anu. Libur teng pundi negarane? Pundi? Teng Jakarta. Kali teng Singapura ngoten terus. Opo? Iwak apa ya, Yen? Nila. Nila. Iwak Adi. Iya, Pak. Iwak Adi. Polisi buka dhewe ta? Ke jam pira iki? Setengah songo iki jam ya. Jenenge loro. Banyune akeh kok. Lah jenenge si loro sing gak bekas. Buka pelayanu, jot. Jot. Ayo. Eh, mari ya. Nggih, Pak. Siap. Anu. Nggih, Pak. Silakan to, Pak. Prai, anu caca yo mlebu panggan. Aku sing prai. Yo rono nginguk-nginguk tok. Apa wi? Cicing. Cicing. Cilik-cilik ngono. Ana sing gedhe. Ana sing gedhe. Ngono ngono. Ya, goreng enak ya. Pokoke opo ya? Warnane kuning ya? Kuning resik. Gak ijo ngono ya? Ijoan ijo ngono. Sing rawa-rawa opo ngono? Pak ijo ngono kan lumutan ya? Lumutan to. Alah, putih. Ndi? Ndi to? Iya, ana terus aku mlebu dhewe lihat. Oh, nice. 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 Ren delok oleh pira wi? Pira? Dadal dudune. Woi ceplok. Wis gak apa-apa engko ne. Ora.
Kayak tangan lho, sampean lho. Hilang kabeh minggu. Hasil pertama kali iki. Ya, itu nih kabeh ya toh. Terus lumayan awal yang bagus juga tambah gede-gede mana ini. Mas Fikar ini gengnya datang. Tadi, karo siapa? Karo mbaknya sama kita ya? Mbaknya mau siapa? Amin. Ya itu gimana gila iwa ya? Apa buka ya? Jangan jam berapa ya? Jam berapa lah? Ini punya yang punya kolam. Sudah mulai terjun semua ya. Itu namanya Mas Nur. Yang enggak pakai baju namanya Mas Yejen. Oke. Posatur. Nah, turun semua dari kan. Selam. Layu. Ketok ya wesan. Tawi, layu.
Ngopi lumayan lumayan nih lah ayo kumpul kumpul yuk. Nila nih. Oke sip. Sip. Oke. Mulai. Oh, wis go mulai. Oh, wis go mulai sak bak e. Ora umum. Iku water-water. Wis go mulai sak bak tibake. Boneh wi. Nila. Tak pira. Si. Kawati lumayan. Lumayan, Bos. Masuk. Rempung, plung, sip. Oleh sak pira? Alah, cilik wis gak apa-apa wis, Jos. Masuk. Alah, wis templung. Aduh, mlayu kek. Nenek, slep. Bagus. Cekelen ya, ojo. Nah, dikit gucek ya. Lebu. Sip, mantap. Halo. Oleh mana? Oke, sip. Masuk. Plung, jos. Jadi kali ngongke. Nyapa mateng. Aku mateng. Wacai, Bang. Ini gelegau wis khusus. Samene, Bos. Lho, iki sak sak bayi iki. Iki lele apa anu? Lele. Lele. Peh. Ri. Iya. Utuke piro kabeh? Oke. Teh. Ambyar. Lalalah.
tape garing iki. Betul bos. Wih. Potong sih, potong sih. Ini yang mencolot mau. Limang jari ndak setok e. Las. Las bos. Setok kan ketok. Lho ini tak kentole kadile iki. Ambrol. Wis. Lokal ya. Le jumbo. Oh, kali cilik le. Lek jumbo gede, jumbo jenenge. Jenenge jumbo iki. Jumboan gede. Anget kok. Woi, sor. Iki sing mbok cekel mau to? Halo. Gak, sing pertama mau lho nong. Jarimu mau nyekel iki. Kayak Shopee ini kan. Kutuk iki. Oh. Pas ngene. Tek. Celocok tak angkat ngene, lucu. Blok wis. Eh, tengah. Ini Shopee. Gemuk. Anu karo. Kari kan. Ngene kutuk. Bergerak sampai sore dari jam 7:30 pagi sampai sekarang jam 5:40 sampai jam 6 sore bos. Koyong ini golek iwak lumayan wis oleh gede. Oke semuanya, terima kasih teman-teman. Semoga video ini bisa jadi manfaat dan hiburan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa share, like, comment, and subscribe. Apa mas? Subscribe. Apa mas? Subscribe. Jangan lupa subscribe. Like. And share. Subscribe mas. Subscribe. Jangan lupa. Jangan lupa. Subscribe.